Arek kelambet berungkat kimpol gajah kelarwa. Ayo pucane Wajabala Jenowo ngeluruk ning praja Panjalwa. Jaluk sangga langit wae yen ora dolong. Geger gedhen kingko. Lali somprete ra dimut. Si sompretetan nih. Wah. Oh.
bisa ya teh. Kancane lho diplekono. Bobotmu lah sisih 6 kilo dak. Ana nindi kancane. Hukumane wong ra disiplin iki. Yo, skenario dhek iki ora melu latihan to. Nah, kuwi. Dihukum rebase, yo. Ora didarekne pemeran utama kowe. Darekne selingan kowe. Yo, apakmu kapan? Nah. Yo. Makane disiplin. Hati-hati nggih, teko. Ora dodolan ae.
Nggih, ngaturken sugih Mas Boyati sak wadya bolos dari kemawon. Mas Rimo, nggih. Nggih mandun, nggih seguyung dari Pol Kadang dari kemawon. Tetap kondusif area pertunjukan. Mantap Mas Bro. Ayam ketunggan banteng-banteng ini.